Sasi. Oh, Mas. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangung nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Alesane mangkelake ayo galayung sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko iki dibablaske napa mandek sik Mas bablaske ya kena mandek sik ya kena. Pak Purnomo ingkang pundi nggih Pak Haji nggih? Pak Haji Purnomo mrono Kita merapat tak mrono ye. Pak Haji Purnomo. Monggo lho Pak Haji. Ayo kita merapat ke Pak Haji Purnomo. Ora apa-apa iki engko dibablaske nang lewung ora apa-apa ya. Nggih, heeh. Monggo Sing Pak Haji. keping dipinangkani nika pamrutan saking Bapak Haji. Pak Haji pundi nggih, Pak Haji Purnomo? Bapak Haji Purnomo. Halo. Teng mriku napa teng mriku? Halo Pak Haji, Pak Haji di manakah? Oh di depan sana, Oh, depan iya. sana. Pak Haji yang mana Pak Haji? Yes. Di ngarep ada ya, di ngarep oke, baik. katanya. Oke siap. Wis pokoknya Bapak Pak Haji pundi? Oh. Nah, kalau ini Haji Purnimi. Ya, kalau Purnomo di sana. Ayo Pak Haji, walah. Nah, niki oke sampun siap. disukani lho Pak Haji Purnomo. Tenang aja. Wah, jan. Ayo. Panas Mas ning kene panas. Dintekke sik kuwi Dintekke lagune. sik, ya. Di lagune dintekke sik. Monggo lho Pak Haji. Ki mambune mambu esem ning kene iki. Jane kowe ning Ayo. Bablas ke lewung Mas Landa. Bersama goyang terus, ayo Ibu. Ibu Haji monggo. Kanca dhewe lagi. Luar biasa. Mendukung ada Popeye Audio Sound System Bogi. Live streaming bersama Celah Foto Cijantung, Jakarta Timur. Sikat yo.
nuwun. Dijak minggir kene bae sik yo, ajak minggir kene bae yo. Panas, Lah nek Pak Haji. panas koyo ngene iki piye? Kula mlebet riyen nggih. Nggih, teng mriki. Panas, Monggo Mas. monggo monggo. Matur suwun Pak Haji Purnomo. Yo. Sabdo pandita ratu. Ayo Ibu joget yo. Yo. Ring Bu Haji monggo. sliramu. Yadya ing siseku. Ayo Ibu. Mugi Gusti nglilani. Tresnaku bakal kenomo mati. You gonca dhewe. Ayo Bu. Langsung disukani aja lamis. Yo. Langsung aja lamis yo. Ayo Bu. Matur suwun Ibu. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwo prasaja nimas ora agawe jowo Bapak. Joget dulu Pak Haji. Aku Oh, cabut. iki prasasan loro Ya, sampai bawah, sampai bawah. Sampai bawah tak tambahin. Terima kasih. Mbok ojo amung lamis kang wis dadine kanjur didis. Matur suwun Ibu, enggak jadi. Popeye iki apa paimin to? Yo. Iya. Ya, Bapak monggo. Oh, wakil Mas. Oh, wakil. Ayo Bu, goyang lagi. Matur suwun. Yo yo yo.
Dasno. Dalem. Sing ngersake lagu Lewung kok renek Mas, ngilang Mas. Wis merono wis men kok. Lagi diundang anu. Lah iki malah ibu iki ngersake selendang. Selendang. Selendang apa iku? Sing sedajas ma aku nyawang selendang biru. Selendang biru. Sing selendang biru yang itu apa yang dangdut, Bu? Mestine sing dangdut. Dangdut. Oke, nggih. Aku Iki telas kirin, Mas. Aku sengaja kok, Telas kirin. Iya, wis. Monggo, ayo entekke. Entekke. Ayo gedang karo mlaku rono wae, Iya, ayo. Ah. Sabda pandhita ratu mring sliramu dadya ing sisihku. Ibu nanti dikasih ya lagunya ya. Mugi Gusti glelane tresnaku datan ginawa mati. Monggo Pak Bani, Mas Grandong monggo. Ayo yo. Monggo Pak Bani, jumeneng kalian Ibu. Sekali-sekali sama Ibu ngono lho. Monggo ingkang sampun pikantuk sampur katuran tindak mriki. Mas Grandong, monggo Mas Grandong. Ayo yo. Bos Grandong, kamu pindah mriki monggo Bos Grandong.
nyebrata bisa paripurna. Oh, nah. Maksud iki nyoh sekat-seket Oh, ngono lho Mas ngono. nggih. Nek ra dikeki kok ya metu ki metune ngendi? Nggih, monggo Mas ngudang anak. Nggih, niki tasih sarengan kalian kadang-kadang si Mas Niwati monggo. Katur jumeneng panjenenganipun Bos Bani kalian Bos Grandong. Bos Grandong yo yo. Tasih sesarengan campur sari nyu kanca dhewe lagi. Yo. Ayo yo. Mas Jasno Dewe anak wedok dewe besok pinter sekolah bisa ngerti mengarep wong tuane aduh sayang aduh sayang aduh sayang tak sayang punyanya orang tak daging tak sayangi anakku sing bagus dewe Mas tak kudangi besok pinter nyambut gawe kaya ngene rasane ngomong kaya kluwak di bumbu rawon Mas kaya ngene rasane wong tresno Mas rina wengi katone ngono aduh sayang aduh sayang aduh sayang disayang suami orang monggo Mas yo Mas pipimu ana upane Mas atimu piye rasane tak kudange bocah manis aja nggora pijer nangis dadi bocah sing wasis pinter maca pinter nulis anak lanang dhewe anak wedok dhewe sing pinter sekolah besok gede bisa nyambut gawe Etan soto kulonnya soto Mas ora kaya iwake sapi Mas etan bojo kulonnya bojo ora kaya bojo sing keri matur sembah Pak Bani ugi Bapak sesarengan kalian Arjen Konco Dewi ya gandem marem ini kan pendidikan dan Mas Lada yo mlaku-mlaku kok ngarep Mbak oh
Mas Dani, joget ayo. Oh, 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 Yo oh. yo. Manis dik, kowe pancen manis. Ayo Mas Manten. Manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngungkuli madu Kaya bisa. Matur kaya bisa ngrasake jantungku ya. Sugeng rawuh dulur-dulur saking Sragen Brumbung sugeng midhangetaken matur suwun atas kerawuhipun. Oh, pun insya Mbak saniki. Kembang plati andudek di ronce-ronceng setengah mati aku naksir kowe yo pasar turi mas ning Surabaya aku jejak juragan rati kene Mbak yo diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja ya maju memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat ya Ewang nyukon coba monggo kayangke oh Mas Bani ampun kondur yen juragane rati kene arep ngadeg mau ndi oh ayo kene arep nyawer ayo Mbak kene Mbak pundi oh ya manis ding kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis oh yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrantake jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng deh ganteng yen ora ayo ngarep kono aku ngalor ngidul sampean gawani gendul kembang plati aduh dek di ronce-ronce setengah mati mas grandong naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean seneng ing gedhong diiris-iris aduh dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake wong lanang
Rene mak ngejak Rene. Siap nih. Tambah iki, Mbak. Napa? Tambah ya Mas Landa. Nambah. Monggo ginarap ninggal kados tenan. Oh, sesarengan kalian Arjen. Bolo Dewi. Oh, oh, oh. Dulur-dulur saking Sragen ampun kundur riye. Oh, oh, oh. Nyepek ya, nyepek ya, nyepek ya, nyepek ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Matur suwun Mas Bani. Aku kudu sambat karo sapa? Jaranan jarane oh tupai jarane ditumpaki taunana widanana tak enteni sakudu ing tresna balung nangka bebasane wong katon sliramu wae yo yo aja lali pamelingku janji Anton Dewi musik Dewi campur sering Indonesia. Ya Serang Production Popeye Audio. ayo anak lanang kene gayeng ke matur suwun anak lanang Bu. Oh nggih Ya sesak mlebu sedeng ya nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? tak suwun rina lan bengi mugi Gusti kijabahi sakepan anggonmu bali bisa kepol kaya tuke ngene jarane ditumpaki jarane ditumpaki taun ana widanana tak enteni sakuju ing tresna balung nangka
bebasane mung katon sliramu wae. Ayo, ayo. Oh, Lali pameling. Matur suwun Pak MC kembali ke Matur A1 suwun. Studio 1. Matur suwun. Monggo. Bos Grandong matur nuwun. Mboten. Ae no. Wis ya, matur suwun Mas Mondo. Oh iya, harus ya Mas Mondo ya. Nah, jan-jane kowe ning galagatmu saja nyopriyani hati kosong jeneng gawe kencan karo wanita liya. Iya
janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Mas Wanda, hae mulai boten. mangke mawon Piye Mas? Hae boten Mas, mengke mawon. Mengke mawon. Nggih monggo jenengan. Jancane kowe nang ngendi gelakanmu ngajak nyopriani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya nambah mleh Napa? kangen semu Kangene semu.